Kese ambak-ambak niku marotwane pengemis ning wo canggih saiki. Wong nek ngemis nganggo proposal kok nggih. Ngemis kok nganggo proposal iki. Gene ngentuk oke kok. Entuke oke. Wah, pripun ta? Nek nganggo proposal itu mung titik. Nek nak ajar-ajar ngemis tomboki. Dik tombok. Saiki ra usum ta wong ngemis iki akale jan ning prapatan sikil ra apa-apa dibuntal-buntal kae. Heeh. Tak tukok ke tape petang ewu kei tentir 500 tak buntel entek 5 ewu lagi itu 250 ke udan deres mudar salahmu ya ya coba ya yuk saiki aku arep nyuwun lagu ya iki arep tak aturake ingkang winanting pakormatan panjenengane Bapak Dr. Andes Haji Suhud Pupung Kepareng Rawuh lan kula aturake dhumateng bapak-bapak muspida tingkat kali Kabupaten Magelang sugeng dalu sugeng midhangetaken kula badhe ngaturaken langgam nyidam sari langkung rumiyin nyidam sari nganggo dibawani nganggo diselingi nganggo biola yo biola ki apa biul oh biul ya iso awor nduk iso bakune larase gatuk yo aja mung waton nyampur ning nyampura nganggo waton. Oh iya, nek larase ora katuk aja dipaksa, aja diperkosa, ndak ora penak dirungokake. Oh iya iya iya. Sapa sing di dawuhi nyekar? Aku tak njaluk karo Jeng Menik Sunyahni. Mbak Nahni. Iya. Mbak Tanik Sunyahni. Coba Mbak saiki panjenengan tak aturi nyekar ya kuwi nyidam sari sithik wae lagu-lagune ning watone mirasa iya nduk mergone awake dhewe iki dioyak wektu karo dioyak karo lakone bareng iya lakon sewengi nek kudune iki ya 7:30 mongko ilang 2:30 lho iya ta iya mongko iki kudu genep ya nganggo goro-goro kudu nganggo limbukan lah iki mongko kancane sepirang-pirang nek ora ngati-ati be kecolongan nduk kecolongan wektu lah iya mongko Mas piyule digesek sik Mas kangge intro Mas iki jole rebab nduk nek piyul luwih lincah. Oh, ngono. Mergo kawate kuwi papat. Iya, senare papat. Heeh. Jebi Mbak Nyahni kula aturi mbawani, Mbak. Kok orang ngetek ke akal ki kira nduk. Atuh. Koyo ngene. Wong nandang asmara. Suarane apik, piyayine grapyak. Esme diecer-ecer. Wah. Hah, Pak. Jan ngentekke Honda. Honda iki entek lho. Apa ta awakku dhewe. Ora mung kowe dhewe kok, Mbak. Tenan, wong nek ke Taman Asmara ya kaya ngono kae wis. Gambaran ini wis mah macem-macem wis. Duh dewa Kayak tak apa-apa. Mana
sana maring awak mami. Aku yo mung mandek arep, Nduk. Ngon haas. Aku wis wedi karo awakku dhewe, Nduk. Haah. Mbok nek kepepet. Werna-werna ra. Guyon-guyon. Iya. Besok kapan katakan cecer lan wong neno aku wis mbak nyanyi aja semelang sumpah nek Pak Teguh Biantoro ngasto ben dikanti lho piye to dalange nom tur polisi sindene nom tur ayu ha cocok iya upamakno nah koda kowe ngerti nah koda apa? Tukang nglakoke kapal tanpa prau sat-sat darah den pepetri nyidam sari ah.